Kamu tuh kenapa sih pada akhirnya kok nikahin aku, Yung? Ya soalnya aku cinta be kamu. Aku juga cinta sama kamu. Ya. Apa kan kayak ngono? Terus mari ngono, Yung? Ya soalnya kamu itu ayu. Ciwit-ciwitan wes do, ciwit-ciwitan do. Iki Mas yang mbok jewet gak kirane geser rodakku. Ayu kan aku? Ya kayak geser penceng wajahmu. Yo gak iki soalnya aku gak itu wekek do. Aduh do. Ki lon gak ono minyake, maksudnya iku gak geser lon. Bekas jerawatku yo ilang. Hah? Wis kate sampe sik mandi kok tinggal iku dong sik. Ndi mang si make upku? Tak tambahi dhisik. Ambek jawaban do. Apa masuk iku tok do? Wis gak usah tambah mana sayu. Iyalah wis ayu, sik kalah alasan mi kok iso ngerabi aku masuk yo mek iku tok. Iya paling jodone ya. Waduh. Aku ngerti. Kon pasti tahu ngajak rabi arek wedok selain aku mari ngono kon ditolak yo. Waduh. Kan yo sing nolak aku yo. Kan sing nolak kondo. Waduh, aja sok kon gandengan kondo ngerti ngono aku ben gak nrimo kon. Sembola. Aku nang tak bakal pengajian daripada kon emosi ya. Tak tahu ustaz. Terus gak usah sanggup-sanggupan.